Ciko ya. Terima kasih. Bye-bye. Buaya barongan Jepang Rejo. Pripon, pripon. Ge, kula tega ge. Ge. Halo. Tos. Ya wes, saya santai nih. Gage. Yo. Kena cuk. Cuk kena cuk. Lah. Alah jancuk jembe iki opo ae, Mbik? Ono opo, Mbik, ganggu wong main game ae. Aku nang mbung klub iku, mbung terangkul kapo dhuwur. Ono opo telepone? Iya, Mbik. Ning ndi? Oh, oke okay, oke. Okay. Yes! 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 Halo dek, ini sesok aku ada tanggapan. Aku bertanggapan jalan-jalan ya di pasar hidup makmur. Oh, oke okay. Ya aku tak kabari ikunan. Oke okay, siap. Bu, es bu. Selamat. Ubi mah. Ya, sebentar bu. Mereka ini, wey. Wey, mereka ini. Halo. Apa yuk? Oke, oke, siap. Yo, OTW ini. Kenapa bu? 2:30. Ramen. Ramen. Cuman ini. Nek ayo coy yo. Oke. Dijo barengane apa tak ngelatihane kene sesuk ana tanggapan. Latihan dhewe apa bareng aku tak lungguh ning kono tak leren sik ya. Yo. Oke. Tak latihan sik ah, muga-muga sesuk lancar. Bismillah. Halo. Pripun, Bu? Loh,
Aduh. Iki Roni wis kapung latihan ning Mbun Trakul Kopo dhuwur, Bu. Oh, nggih pun amengke kanca-kancane tak sanjangane. Nggih, Bu. Ron, opo? So, aku mah ditelur Bu Ayak, jare tanggapane batal iku. Mosok ora sida. Lah kowe kadung latihan tenanan. Lah kan opo? Gak ngerti aku Ron, lemang Boya telepon jare mang batal. Aduh. Ini sesok guys tanggapan nih ya. Sido malam minggu sido metu tak silah dek kancaku. Yo macam kurek ono. Yo siap. Iki piye sesuk ora iso tanggapan. Ora iso tanggapan kan tetep latihan ya. Iya. Sin, tangkat telepon sik. Yo. Rek. Wes tur kan di kok. Halo, piye Dik? Neroni piye? Ya wis lah, kok pun tak parani. Yowes.